Buat kene lho. Iya. Sumbreng areng-areng omah kopong dadi areng ora notinane omah kopong dadi onde-onde gocap kacarita wayang meneng dalang meneng wayang ngomong dhewe-dhewe. Mandek-mandek kowe keparat kowe putawe mandek aja ngagane sing nang tenan. Kowe sumingkir. Kowe sumingkir. Ora bisa Janaka. Yen sliramu ngendhek lakuku. Kleru. Walik. Mandek satriya sapa jenengmu ngendi? Kowe buta keparat. Kowe ngagane setengah jalan sumingkira kowe sumingkira. Aku ora bisa. Walik. Wis diwalik lho. Sing walik iki dudu aduh masalah. Omongane kuwalik, Mas. Nek sing Janaka ki omongane loro, sing cakile renyah. Oh, sing kuwalik omongane lho. Sing kuwalik omongane. Aku tak. Nah, cok. Aduh. Napa? Welekmu ora kekaruan. Lho ndeleki rung sanggon-gon. Mandek sapa jenengmu? Ngaku. Ngak. Terus. Ngaku sapa jenengmu? Saka ngendi papan jenengmu? Ngaku. Sapa jenengmu, Gus? Aja wani-wani ngagali jalan. Iki lho tandingmu. Ayo, jan nyoto-nyoto kowe satriya. Aja mati. Omong dhewe kowe. Wah, kemen ngomongmu. Sithik ae, jarene kon renyah. Gentenan omonge. Mandek sapa jenengmu, Gus? Sapa jenengmu? Apa? Jane kok budek. Lek omong ora banter blas kok. Sing renyah ngono. Mandek sapa jenengmu, Gus? Sapa? Takon apa? Kowe saiki jek bakal jenang. Kupingmu amandel apa piye to, Sok? Kuping amandel. Jenengmu sapa? Yen kowe tambuh kambek aku. Apa kambek iki? Wayang kok kambek iki. Apa? Lawan aku. Yen kowe tambuh kelawan aku satriya panengahing Pandhawa. Sesilih Arden Janaka. Bali sapa? Bali. Sapa jenengmu? Sapa? Dalang semaut. Dalang kok iso? Mbah. Dalang. Iki dalang tuwek kena penyakit jantung. Satria panengahing Pandhawa Bali sapa kowe yaksa? Wah, tempange jeneng Cakil. Ana wigati omong temen ana kene, Gus. Ngetutake jumangkaing suku Kedheping Netra. Apa sediamu? Sampai ngetutake grendeten ati. Kemana laku? Apa? Aku ngerti. Ayo. Jelas ya, Nyuk. Cakil ki kedawan nuntu kok iso. Kemana laku? Oleh bacut, ora oleh ya bacut. Ndas buta pating jenggelek. Ndas buta pating jenggelek.
dak sampar, dak sandung. Yen nenek rambute nyerimpet ana sikilku, tak ketok karo pusakaku. Silet. Pusakamu apa? Silet. Loh, Janaka nggawa silet iki. Apa? Pulang geni. Ora gawa-gawane silet kok. Apa? Pulang geni. Hah? Pulang geni. Kowe duwe gaman pulang pergi kowe. Pulang geni kok pulang pergi. Pulang. Cakile dublek. Ora iso bacot, entuk bacot, ora iso bacot. Nah aku entuk bacot ra entuk bacot. Iya. Cakil untune dawa. Cangkemmu dromos. Oleh bacot to mbak. Kakon mati jeneng aku. Sabetake jangkrik jengkok sumber kuwi. Apa? Diangkrik. Iyalah kerakan. Dung. Loh, tak dung. Dalang rakajen. Ah. Woi. Ah. Stop. Oh. Hehehe. Oh. Ah. Oh. Oi, lah salah. Oi. Ki butone ya bajingan. Oleh. Salah. Siapa? Luwe apik sing menang Janaka. Cakil butane mati, aku aman. Aman piye? Duwe anak loro ya ora peduli karo wong tuwek. Timbang Cakil karo buta urip mateni wong. Iki matine buta padha karo matine anakmu. Ya ben mati. Kowe urip mateni sandang. Iki mati urusan polisi. Saiki penake digolekne. Gak wis ngene iki gen mati wae. Iki udah urip mateni sandang panganku, Bangga. Penake digolekne bensin dibong. Golekne bensin dibong. Bensin. Kok goleke bensin dibong lho. Rumah tamu aku iki. Ya kowe lho dadi apa? Iki senek. Saka panjenengane tok kok. Ngeten lho, dibuyut.
Sampun pinter-pinter dinten niku kaipun wonten ing Bedander mriki niku Nyai. Tata sing apik. Waduh. Ditoto sing apik. Ditoto sing apik. Ditoto sing apik. Gini lho. Lah tamu ndi? Tamu iki lho. Pun sewu. Monggo. Lah kadiran lenggah. Lalu baku di, lu baku di. Wis rasa ngono. Tengah jam. Anun sewu Buyut. Setok. Nyapa? Pasing diri iki aku tak ndangak. Anu ben ambon-ambon. Kok iso mbok kurep nih kok. Kula niki abdi Mojopahit. Lho. Lajeng pangkat kula bakal nami kula Gajah Mada. Waduh, nyuwun pangapunten. Dene kula kirang prasila awit kula namung wonten mriki menika dados ini cepet jujur. Dateng kula mriki namung nderekaken pepuk ingkang sinuwun Jaya Negara. Waduh. Niki sinuwu. Iki sia-sia karo lukae. Sampeyan iki lek dikruk karo maning ngapa to? Lah wong digolegne karo anak-anakku lho. Iki ngapa? Digolegne anak-anak jongkrok ngene lho. Nyembake sing apik iso dempre mak sledup ngono kuwi iso. Ingin sinuwun kesetedak ana. Nah, Padhepokan awake dhewe kalebu anugrahan. Weh. Sing ngecan. Anyar neh iki. Sapa wedine ngono lho, Pak? Nyuwun pangapunten. Mugi pisan karo paling kentut. Napa? Kentut. Ose. Ora ngentut. Napa? Pecap. Nyuwun pangapunten sinuwun. Kepindaning pikantuk anugrahan sarapu pendengar ing Padhepokan iki. Kander namun kula ngaturaken juga pangabekti sarta ngaturaken kasih rawuh panjenengan. Kita kedawuh Kula nggih sinuwun ngaturaken pangapunten konjo. Sinuwun. Yo nyai. Tak tahu. nuwun. Silakan penganiayaan. Wong nek wong bagus iso Ki Buyut. Aku njaluk ya. Supaya mager mari ing kulapan ana ing Bedander kene, aja nganti cilik utak ngrasani gedhe pepato marang sapa wae. Lan aja ngrepoti Ki Buyut. Rawuh ingkang sinuwun iki anggepen kaya ketekan tamu lumrah. Menawi saking pamanggih kula kados dawuhipun mangejoan. Ora kabeh kuwi wis saka kepareng dalem Menika dapur kawertan. Ing wonten ing Bedander punika badhe ngawontenaken resik. Oh iya. Mugi wonten kepanipun ing sawetawis wekdal timur kota
nyari utawi angadapi pesekar wonten ing Bedandel punika. Nah, nggih. Sampun yang Mbak. Sira wis milani nggonku mondok ing kene. Kekedapan sarbatan sing kok sarbake. Dajah bumi matur nuwun tak umpamake aku wis waras sak durunge dasar, seger sak durunge ngene. Nanging sawontenipun nggih. Ya, namipun ganti apa? Kadang tela. Nika teng dusun. Nggih. Sing kuwi mau apa sing dikandhake dening kula. Nggih. Kok lamar burir. Lamar burir. Ya nyopet gawe kok. Turu pate. Turu kacamata. Ayo. Ayo kita tasih lang arep iki terus. Tanggung keselamataning kulawargamu. Cilik kontrang pantring dening lara apa. Iki nyawaku sing dadi tanggung. Mari babakan ben monggo. Adi untuk babakan kulawarga ingkang tanggung jawab dadi kula anak kula sampun ganggu kula bilang. Matur nuwun. Kula gak yen ngono uripmu tanpa bobot bebasan gelar-gelar gulung-gulung kowe bigar yang lagi diganti dahar nanging wening bro yen ingkang sinuwun tadi iya mangko lawas Sinuwun Prabu Jaya Negara menika sampun kelangan wasi upami keris bagi pusaka sampun ical pamoripun kowe gak menapa kula mbilani Majapahit. Kok beri wangsul demi kemolampim. Yen pancen kowe ora kena tak ndakake. Wis koncatan sumpah prasetyaning prajurit Sabtemar. Kowe srenggala aku macan Siosbar. Ing lakuane maju erengan. Wani lebur tapak aspun. Mila menika semplapang kula. Mugi wonten keparingipun ingkang sinuwun Jaya Negara. Mugi paring lilah kula badhe nyuwun pamit. Ningali swasana jawi lebetipun dari Majapahit. Sampun numpak buka tinggal saking saking Majapahit. Yen to pancen kowe bakal Majapahit. Aku bakal paring paketepatek awujud sesupe mustika keprabaning Majapahit. Ning aku tugas
sadurunge Surya aku wis krungu andaran. Prastawa Dawudan. Iwak sapi dipangan marai bisi, iwak pedes dipangan ambune prengus, iwak celeng dipangan ning awak enteng, iwak babi cirikane kaum santri. Panganan apa enak dibuka lado, panganan apa enak dibuka lado, panganan apa enak dibuka lado. Panganan apa enak dibuka lado, panganan apa enak dibuka lado, panganan apa enak dibuka lado, Riko nesuwan lho mesti. Kowe elek kok nginggati kok. Lah nyapa prajurit Jokowi mbangsa. Kuliane. Bilang apa? Prajuritane. Tak bikin. Bikin. Bikin kok iso. Apa judulnya prajurit? Ayo. Wali kota. Biyen ngono kan. Ayo Nek, jajal wali kota sapa? Iso. Jajal. Biyen tak tukone ujo tawi sak kotane. Terus saiki gak kok ilang sak pentile. Sak isine kok iso. Kok iso sak senirane. Lah iya lek senirane ilang apa pirake apa katut. Wah, lagu nek campursane ngene lho Mas, enak. Lagune Sri Mulyana, Sri Mulyana. Sri kapan kowe bali? Tak. Kowe lunga ora pamit aku jarene neng pasar pamit luku trasi nganti saiki kowe durung bali dan baliya Sri dan baliya tumuruna ana putri daun gaya apa Sri minggat tak kandhane lumut lagu ki sing
model ayat-ayat cinta lho. Iya, ayat cinta. Iya ono kae. Lamane? Pokoknya ayat-ayat cinta. Ayat cinta. Mau aku nyanyi kok tiru kok. Ora kok iso. Ayat-ayat cinta wae iso. Bro, Alah, kula kowe iki dadi bocah kok sinau. sinau piye? Aku ayat-ayat cinta kowe iso. Bro, Padha. prajurit keprigelan. Oke. Apa? Awakmu dadi prajurit, aku prajurit. Oke. Iki ngadepi bebaya kudu tanggap tasmita. Jan aku melu bela diri lele. Tenan kok piye? Bela diri apa? Yo silat. Nah, aku yo bela diri. Kowe iso ndemek sirahku 10.000. Tenan? Ya. Oh, Pak. Oh, 10.000 kan? Ah. Oh, Ora wae tak punya lho, 10.000. Ah. Oh, naik iso. Apa? Iso ndemek sirah 10.000 Mas. 10.000. Iso demok sekolah sikil 5.000. Tenan? 5.000. 5.000. Ya Allah. Nice. Hai. Hai. Ayo. 5.000. Susuk 5.000. Kok susuk? 10.000. Iki demok patah. Ah. Iki 5.000. Berarti kowe susuk 5.000. Mari tampil aku. Iya, piye kowe iki kok prajurit umur. Ya ya nalika semono kan bingung Jogo pancen aku sak Iya. ora ngerti sangkane bidai bacaan kono tekane ramah. Aku ora kuat gak nang dosa konco mundur. Luput lawang tok. Oh, Sang Prabu Jayanegara tak aturi tindak musi. Krios tempulining kedaton nanging diujung dening Sogo. Nganti tumekaning sik. Aduh. Gusti, saya wis sedok. Atus siya mangko Gusti gare kalbu panutane wong sak ngono kae. Katanya terus piye terus awake dhewe terus piye iki? Lha iki sapa lek nadrit iki? Lha apa ayo prajurit to? Cuman lha kowe penyang. Lah aku kene mak tak turu kae. Masamu gimana ya iso? Kayak iki ana dalu pojok iki regane ne? Piye bisa jane Kahanane prajurit sing perlu dak sunduk kowe. Lah apa kok kowe tak jopo. Joko-joko piye? Nek sak iki renan napa? Wong menawa ana apa-apa. Ah, ana rame ana apa? Ana apa ngene lho. Ya apa aku ora ngerti. Ya apa aku? Lho, ngene lho, lek kancamu ana kon iku. Lho, awake dhewe iki wong adon. Ora ngene iki karo Gajah Mada. Dewe iki ana wangsalan. Ya nek kamu sipun Prabu Jayanegara wis Lho. Sedo. Banjur piye kabare? Mari wong sedo kok kabare piye? Maksud iki punartane digawa rene mau piye ndi ngono sedane ngono lho. Kan mbok Saking grupe dhek. Ya aku gugup tenan kok iki terangke Gajah Mada terangke. lagi ngene, wong bandhe kenyatane Betul modo iki Gusti Wabeh dari Utara. Piye? Pawartane piye? Mojo pae kedadiane kaya ngene bekel modo ae. Masa. Panjenipun nalika semanten kang diri dijawab wonten mangertosi sakane bidai bacaan wonten dhateng program. Kula mboten kuwawi nanggal. Lajeng kula nduraken kanca. Porinipun kedaton kelapan kula tutup. Rara aku tidak musuh. Ya kuwi kabujung dening para praman. Ngantos turunan sedo kang Prabu Jaya. Sinuwun Prabu Jayanegara seda. Kowe lah bekel modo. Nalika semono kowe iki wis aku dadi pinituaning
prajurit Bayangkara ing Praja Majapahit. Nanging sawise kapencuk ing dewa, kowe ngucireng ing pupuh nganti lereke sinuwun Prabu ing paprangan tumekaning pati. Aku wis krungu. Sedane ingkang sinuwun Prabu Jayanegara kuwi nganti nggondol nyawa lima nyawane prajurit Bayangkara. Endi tanggung jawabmu Bekel Mata? Nuwun sewu Gusti Patih Haryata. Upaminipun kula menika kados menawi boten namung muka. Parenggan kula namung apangkat. Nanging jawab wong sopan sulit. Sedaya para priyagung ing negari Majapahit. Ingkang sampun inggil parengganipun lewat pangkat. Kenging menapa sebabipun ngantos boten seksa swasana pengin dumateng sawebeting pidato. Mungsuh kuwi tekane jare ing wancah bengi. Iki ndi kabeh para ora kembar karo si Bela. Ayo diatur rene. Iki Bekel Mata dari katerangane Sinuwun Prabu Jayanegara wis sedo kuwi tenanan apa etok-etokan iku lan miring kareane. Wala. Gusti Patih Haryata. Parang kowe aku takon ya. Yen ingkang sinuwun Prabu Jayanegara sedo, kowe apa padha liya? Boten, ora liya, ora liya. Muga dadi pangertanmu ya. Yektine ingkang sinuwun Jayanegara ora sedo, nanging isih sugih. Tenanan opo piye? Tenang opo piye? Kowe aja gawe gules lho, Dok. Bekel Mata. Ngaco lho kowe. Aja gawe gara-gara sing tanpa tanda. Aja sumalonong nyalemung. Kandamu kaya dening wong wadon sing lagi ngidam omong. Apa kowe iki tenane kaya dening wong deleming sing golek peling ning nganti ora eling, saiki buktine apa yen Sinuwun Prabu Jayanegara ora sedo, Monggo kula aturi mirsani. Menika satunggiling tandha ya paring dalem Sang Prabu Jayanegara. Bilih panjenenganipun taksih prajurit. Iki sesupe mustika keprabon. Agemane ngersa dalem ingkang Sinuwun Prabu Jayanegara, saiki ning endi lenggahe panjenengan iki ning endi ini sugeng, Bekel Mata. Yen kowe ngandhakake Sang Prabu Jayanegara iso sugeng, saiki ono ndi? Butuh kok marang aku. Bakal gede ganjaran sing tak paring aku marang kowe. Ngerti yo? Sak linggaring Sang Prabu Jayanegara, saiki aku sing jenenge ratu ana ing Praja Majapahit. Prabu. Kowe tekem buling prajurit Darmaku. Lho, mongko Darmaputra pingmu suruh. Kaya dening anak kang bekti marang wong. Gumelaring kowe kudu bisa gawe tepo tulodo kang becik marang negara, sugeng bekti marang ratu. Nanging tibane kosoban. Yen mantan kae pas mapan paling siung. Yen kula ana ing pas yen ketonggeng ana ing beto yen kowe ratu. Saran gunting babamu kebangsan lan mripatku kuwi wae matane dandan. Tutupku gua paling marah lan sumpah bakal berkemapa. Bulu yang pokok kaya kula kesana. Ayo aku. Kacang mojo mingkem ngambilmu. Kembelo sirahmu. Muncrat itumu. Ketirangan mripatmu. Kowe depan karo sepo. Aku tetwangganing Darmaputra. Bekel Mata. Yo. Atase kowe sak bekel yo kene dewangi mundung lho marang aku. Awas iki. Tak adenono kowe. Kowe menungso sing ora becik.
Hati-hati bekel motor, prajurit, orang ngono babar atau yang ngono wae. Garuda, sitoke mana apa kuwi? Belah. Rupane wae. Kaya sikomu. Berat. Iki. Si bekel moto sing endi rakuti sing endi iki mang, Ayo, marang prot kawula ing Majapahit. Sawuse rakuti kapikut, sapa bau sukune sing bakal kebelok? Ayo, sapa sing arep bebelok lawan Rakuti ya? Iki kersa dalem ing Sinuwun Prabu Jaya Negara. Ayo, sing padha delangap-delangap ayo. Enggak, iki lho jagoku bekel padha, Ngantosa dumugi kejak, kula tetep mboten lilo. Menawi sang Prabu gara-gara jeneng ratu, wonten negari Majapahit. Pati Haryo Tadah, kula sinuwun. Rakuti lebokke pakunjaran, sesuk-esuk hukum pancung. Sendika sinuwun. Rege ranget Rakuti, Kayaknya bener moto, Waduh. Kados pundi. Panjen sawise suwi aku karo begal padha nanging Pati Haryo Tadah. Ing kalenggahan iki aku bakal masrahake katentreman praja Majapahit marang si begal padha. Kepiye begal padha? Ya, yen wis kaya ngono, lakonan wajib aku. Ingsun bakal enggar-enggar. Bekel moto. Aning labuh kowe rodo mojo mare. Muga-muga tindak oleh ya. Sing hati-hati, iki bekel moto. Tindak sak tetak tembungmu satrima ditata ben dikula dening para kawula bekel moto. Monggo-monggo sinuwun sedherek.
Lungguh. Sekabeng pangertamu luput. Kowe bojo sing tak tresnani. Babar pisan kowe ora nate luput marang aku kelingan lak najan wis 3 tahun kepungkur. Rakuti kang rikala semono balelo njur dicekel. Dheweke dipatrapi pidana digantung sawise kuwi ketok sirahe njur ditangkir alun-alun. Bangkene dadi rebutaning asu ajak. Senajan to Rakuti kuwi luput nanging ora kuwi pidan. Ini Jaya Negara kaya menungso kang wengis. Lungguh. Saumpama Rakuti kae gugu marang kandhaku ora ana kedadian kaya ngono. Nanging Rakuti lan Rasemi mung nuruti marang karep. Oh,